Lho. Karo Mbak Dita nduk Lintang. Pun tepung to kali Mbak Dita. Lin? Sampun, Pak. Oh. Sik dunek sik. Nggih, sampun niki. Sampun nggih. Nggih. Kudu iso njaga kaya Mbak Dita ki najan wis mbayi pisan ning awake jek tetep Alit. alit tipis. Demes, Pak. Awet timur, Mbak. Lah sing diturun ibune ya iya. Iya. Butuhe biyen nek jek mbayi pisan ya jek kaya kowe Dek. Napa nggih? Mbayi pindho jek kaya kowe iki, mbah sing telu iki lho. Dadine anak ya paling beda dhewe. Iki sing kaping telu ki kok molok saya mlembung ngono. Nah, ning ora apa-apa. Tapi lak nggih ta sik demes. Walah piye to rapet kok ya. Nah, Rapet lek nyimpen rahasia ngono lho. Heeh. Gagaran ning apa-apa ya dibawane sik gen dipaske wanita nduk Asmarandana Lintang. Gagaran ning wong akrami. Nggih. Ki mergo iki pas acarane ya temantenan. Ya Nyaca, kaya ngapa suaramu? gagarane wong akrami. Wah, Lintang jan jos suarane. Mbak Cita. Oh, Mbak Dita to. Lah sing tuwek bae. Ya Allah, Pak, durung tuwek. Lah lek wis bayi iki ora tuwek, wis ora SMA meneh kok ya tuwek to. Jare mak compe sik mending. Oh iya. Sesuk ngono ki lek bengi nyinden no isuk ya sekolah. Anu Lin. Nggih. Tetep mlebu ya? Nggih, kadang nggih ijen ngoten. Oh, aja kakean izin lho ya. Lha teng napa? Loh, sekolah ki penting. Nggih. Terutama ki diutamakan sekolah. Perkara nyinden ki gampang sore wis ora sekolah lagi anu dipen ki lek nyinden. Tapi lek dalam rangka sampean ki di masa pendidikan dan kebudayaan. Nggih. Pendidikannya didhisikake. Oh, aja ganggu sing sekolah, iman-iman pendidikan adalah penting. Oh, iya ya. Yo. Luput pisan. Apik nah. Nah ya. Kena Yen gampang luwih gampang yen ngangel rasa digarap lah. Tan kena tinumbas harta ya buka saka bunang. Nah, kaya apa?
sarung jagung kagem panjenengane Bapak Kepala Desa saha Mas Agung kawan Mbak Gita. Ngono. Ya, sarung jagung ki entuk dene apa, Gong? Kelobot. Ya, mula tembange abote wong kebacut tresno. Oh iya. Entuk dene Kelobot. oh iya. Meteng gede abote kebacut tresno entuk dene Bobot. wesi sing iso dikongkon abote kebacut tresno entuk dene Robot. ya. Yo, buka bonang. Cara utang wis disaur lunas ya, Gong. Heeh. Lah njaluk lek nyuwun lelagon sore mau nduk Lintang. Ya, nyawer barang sak kepel duwite. Oh iya, saka ketang tresnane wong ya. Nek enek bibit-bibit kaya ngene iki kudu diopeni supaya dewasane iki hasile iso nengsemake. Heeh.
Nanang kuwi nang ditekne WA wae kan mau. Kula selak pengen nembang, Pak. Selak pengen nembang, Pak. Ya. Yo ora leren nek WA. Nah, lha mripate raro iso WA aku. Lah ya. Pancen yo HP niki wis disetting kok, Gong. Lah ya. Ah. Ya iki endi cae? Ah, kuwi. Ya. Nanang Sukaca, heeh, kacane pecah. Lah ya. Up, mandek. Up. Mundur. Kuwi lho. Matane. Saya tandra aku nek ra pancen gayane gak genah. Iku nak banget ternyata, Pak. Ya Allah. Ya wis kono wis aja maju aja mundur. Nggih. Nek maju malah sikilmu nyemplung malah. Lho, Nggih. malah grayai. Grayai karo tangan grayai karo sikil. Mboten. Heeh. Nggih. Heeh. Lah mare ngeten iki ora ndek moto malah rasa ngiwasi. Lah opo kabeh duwe moto iso Lho ngewasi. kabeh nek ndek moto mesti iso nyawang lho, Pak. Ora iso. Lho, kok Lah saged? udun kan duwe moto ya ora iso ngewasi. Lho, lah nika lek barang mati to, Pak. Heeh. Nah, barang mati niku. Lah ya barang mati ngopo? Nah, barang mati ya mah mboten saged Ya nyawang. ora iso nek udun barang mati, udun saya gede kok. Nah, sing urip niku mripate. Ngejak sepelan raimu. Tapi nek kula mripate sing isor iki malah sing urip niku, Pak. Wah. Mripat kok ngisor, mripat yo ning dhuwur kok. Nggih, niku lek niku mripat sing boten wajar, mripat ngisor. Heeh. Nggih. Orene numpak apa? Kula niku awan napa? Sepedaan motor. Ora usah kemlinti wong mripatmu ora kok numpak. Maksud kula iki sepedaan motor digonceng ngoten napa? Oh ya, ngono sing genah nek ngomong. Nggih. Ya kula numpak sepeda motor nggih spiral mengke malah. Lah iya. Jurusane ngendi? Akhirat niku sing mesti. Nggih. Niki ingkang kagungan kersa sinten niku wau asmanipun Pak Kangko. Pak Mansur. Pak Mansur sembah nuwun tiange bagus sik kula nyawang saking anu niku wau. Masyaallah. Oh alah nggih. Pak Mansur rada lemu tiange. Alah kowe iki wong piyayine ora lemu kok biasa kok. Nggih sedengan kan lho Pak Mansur. Wis lho mesti sedengan kowe iki sematamu picek kemlinti. Lah ketutupan ketuk mboten pati ketara. Iya. Lho kae Pak Hari bareng. Lagi lho piyayine tidak rene lho. Pundi niki? Pak Lurah. Wah, alah. Heeh. Wah, Pak nggih matur sembah nuwun. Heeh. Pak Mansur. Heeh. Mugi-mugi rezekine kathah sehat walafiat. Amin ya rabbal amin. Mudah Dungane wong cacat ki mandi ya kok anu nang. Nggih dereng kantenan, Pak. Lho. Kowe iki dibelani kok malah. Mboten kula nggih namung manungsa lumrah kok. Oh iya, heeh, luar biasa. Tapi kamu mempunyai kelebihan di suaramu apik. Lah tidak nyumbang lagu ki nek suarane apik durukne kepenak penontonnya ya ajeg utawa panek ngono Nggih, lho. nggih. Heeh. Niki ngapunten Pak, kula kok kangen kalih tembange almarhum Pak Di Mantep nika. Apa? Loro asmara. Wah. Niki kula mbok pilih kepareng kula tak duet kalih sinden ingkang paling galak ki Mbak. Sapa? Mbak Retno Cungpe. Wah. Kersane mboten turu wae. Neng aku meling lho, Cung. Aja kaya mambengi kowe ngisin-ngisini aku. Mambengi apa enek sinden kok njaluk mie godhog sing di omah lho. Napa saestu to, Pak? Tenan kuwi. Wah. Ndoke loro sisan. Duh, En. Aku malu mambengi. Walah pe Cungpe. Gelem ora, Cung, karo Nanang? Rumangsaku kok. Gelem ra gelem tak rudo paripeksa wae kok nek ra. Aku nek karo dirimu wis kadung mood ngene iki. Ngene iki mumpung aku gelem kok aku ra gelem malah bosok wae. Ora bejaji. Foto kamu. Aja karo Paronan bojoku. karo aku tapi Apa? kuwi Apa nih? Duite to? sebut tekem kuwi paronan. Lah iya wis to, aku nek karo dirimu wis to.
Wah nek trimo aja meneh mie godhog Cung. sate ayame tak jak kaya. Cung kowe yo kalu mangan duwite nanang. Wis ayo, aku mumpung gelem gonceng awakmu aku. Aku nyawang awakmu malah ngene iki malah melek sakal aku ngene iki. Aku Kowe iki rasa kemlindi. Melek sak kaki ndi? Ndi lek mau melek ndi? sing melek niku atine lho, Pak. Alah. Dadi mripat sing ngisor niku wau. Sing di mripat ngisore sing di. Lah lah kowe tak WhatsApp ora Sing di, tak ora delok. foto ora sang gladrang. Kok arep delok e rumangsakmu. Iki tabuh kethok arep mbok anu tak toyosan. Terus dadrah ngono lho, Nang. Rumangsamu. Mamah Jungpe, Mamah Jungpe. Dang, kalau nyanyi. Oh nyanyi rumangsamu. Aku wis kadung mood ngene karo awakmu nek gak mood no malah. Kok nek adus ngono ki piye, Nang? Jek Kok takon. iso hadus takon yo biar dulu. Masyaallah. Pertamane sikatan sik ora. Engko tak dudui ya ngene anu, engko tak WhatsApp ngene wae aku. Tak WhatsApp, engko tak PC, tak kirim ke dirimu. Ngene tak PC ngene. PC ki pematane apa piye? PC. PC video call. Apa? VC. VC. Iya. Lah ngene ilat tuwek ya ngene iki lho bae omongan rada bledru ilat tuwek kok tak rumangsane. Umur wis 30 kok. Mosok wis 30 nang? Nggih saestu, Pak. Mosok to, Nang? Lah aku kleran 92 wis. Kayak 31 tapi rupamu. Wis wayah. Lah meh padha 30 31 iki. Mung kace setahun iki meh padha. Sindenku sesuk cangkeme temapuk ngono modele. Rumangsaku ambung sisan. Nanang, aku tuh kalau dekat dengan kamu, Ngopo? ibarat aku tuh ikan yang ada di daratan. Kelepok-kelepok. Alah, rayuanmu tuh rayuan gombal. Aku wis gak percaya karo rayuanmu. Jak aku bareng. Aku nyawang awakmu tenan pe langsung Ketoke piye? biar. Nang? Ketok piye? Ya masih gini-gini aja. Piye? Ngene iki seandainya aku bisa sesandingan karo sliramu no piye ndahne apa? Heeh, anugerah nggo kowe nang ning musibah nggo Jungpe. Ayo. Berbes milih Monggo. apa? Berbes milih ki. Apa nih? Berpaten Pak berbes milih. Ora wong brebes milih ngopo? Ora nyopo-opo brebes milih piye to iki? Dan enggak. Ayo nembang ya, duet lagi. Nggih, duet. Ayo nak. Pak aku anu pe, njuk catetane aku urung pati iki ngrepek lho aku. Lho, kemlinti neh to. Itu kok tak catetane ngopo ora iso maca. Maju sithik, maju sithik. Sithik. Ora pe. Aman. Aku gemes menurut Sayangku ya arep ngapusi aku tapi sikile ngendi to? Aku rumangsaku. Yo, aduh wong manis ngono to. Nggih. langsung enak. Nggih. Ya. Iki Ya, aku. kaya apa langsung dandut ya? Nggih, langsung. Langsung dangdut digetke, oke? Oke. Oke. Masih bersama Retno Jungpe. PS Nanang merem. Yo. Aku kei 50 ya, Nang. Ha wis to, iya to. Engko meduna engko tak goleki. Pak Mansur, aku yo koyo Nanang. Alah. Wes. Koyo Nanang, Pak. Rumangsane. Walah pejung pe. Koyo Nanang, Pak. Ndang, Pak. Mulane aku dungakno. Kula yo gone jenengan. Alah. Mulane to aku dungakno oleh jodoh sing kaya awakmu kok aku tak nanggap wayang Pak Kangkong kok dirimu tak spesialke banget. Gumangane angel kok nanggap wayang. Rumangsamu jalmu tan kena kinira apa jenenge aku lho. Aku nek kadung gemes karo awakmu no tak cekel tenan. Oh, kowe ngejak pitik-pitikan ngene to. Aja kaya pitik ngendok malah. Walah. Nggih, Ya, kaya apa lagune? Ya. Gejo larang Indonesia. Hey. Aye. Ijo laras Indonesia. Evere
bisa ketemu. Ae oi ae oi ae. Kono gawe gawang-gawang kanthi Bengawan Solo. Aduh Mas Nanang. Aku ora bisa lali. Alah. Kurang ajar kupingku cumpleng. Kupingku cumpleng deng gendeng. Wis kenteng. Ngopo? Aku pengen nyiksa dia. Aku pengen. Oh, rasakan pembalasanku ya. Jiwa psikopatku meronta-ronta. Aku tidak terima ini. Aku ingin menjegal dia. Jedes. Oh, tak cekel we. Tak cekel. Gel aku suwe. Aduh. Nang, saya nang. Alah, Yo toh. Iya ya oke. sajane butuhmu akeh men to, Cung. Masukin Mas Nanang. Iya sayangku, cintaku, pujaan hatiku, belahan jiwaku, belahan dadaku. Kowe ki ya wong. Sapi. Ndang, ayo masuk. Ya mak kono no. Ha iya no. Aku Boyo kemawon terkecuali. Bicara ras Indonesia. Selebem. Aduh wong kono kae halo lelo gawe anak saya aduan ora buwe sali kangen ning atiku kaya leni tekamu dadi srana usaha asmara Tung gentak-gentuk. bokonge sak tampah. BAB C ocot bacot. Oh, rasakan pembalasanku titenan kowe. Wah, kae kok medun tak langsung tak cekel ngene awakmu. Suara wedhus piye? Suara wedhus. Hah? Aku tak pokoke medun kok langsung tak cekel langsung sak. Aku gila.
aku gila. Gila tapi kok goleki. Rumangsane. Ayo dintekke. Sing goleki aku. Aku ngerti. Terima kasih. Nah, Nggih. ah. Nggih. Sampun iki Pak Kangko. Wes, Nggih. gentenan kancane. Nggih. Nggih. Medun. Sudi sapa nuntun kowe? Potonganmu tak wambung kowe. Ya. Ya, pintar, pintar. Ya. Terima kasih Nanang Sukoco. Kowe omahe ngronggot. Wah iya. Ya. Ayo Mil. Tampil sisan Mil. Nah, Mas Jamil saka Madiun ki ya nyusul rene. Ki Mas Hari wasiat ya nyusul anake sesuk diboyong neng Blitar dirabekne. Ya. Pae paksi, Ya. Mbah nuwun. Ayo Jamil karo Chandra, ayo. Tanduk Mas Guru. Lah sing munggah kok malah sing lanang, sing wedok malah medun iki ngopo ora? Ora iso munggah ta kowe? Saged, Mas. Itu munggah. Ngene. Tua. Wapok kane. Dendelu, Mas. Lagi. Dungenjang. Sega genjang. Nggih, Mas. Alhamdulillah. Kuwi lho. Lewon. Kuwi lho Chandra kuwi lho dimanfaatke. Iki neh. Lho piye to? Aku iki njodho-njodhone wong ku tak pilihne sing prawan karo sing Joko. Kowe lek sing Joko to? Nggih. Nah, iki lek Chandra ki lek sik prawan. Pomo terjadi apa jenenge saling menyukai kan tidak menyalahi hukum. Gak. Sorry, Bro. Ngopo? Ogah. Lah ngopo? Model kok ngene kok. Lho, diapurmu kaya Milih-milih no, Mas. milih-milih piye? Lah sing kepengen karo babi guling ya sapa? Pede. Ayumu oleh. Heeh. Lagakmu sering oleh. Lah nang apa? Lanang le. Lah nyong wedon nang apa? Lah nyapa-nyapa. Ini wedi to tulisan bareng. Kudu awake tok nyaline. Chandra. Aku tau dolan ngene Jamil. Apa? Kepriwe Pak? Kene ya paringane ya. Oke, Kepriwe? Aku lak pengen adus. Heeh. Aku kamar mandi lah aku keri anune apa jenenge anduk iki keri. Oke, Keri. Terus Tak kira nek apa jenenge aku wis baratus kan langsung andukan enek anduk ning kamar mandi. Barang tak ki andukan rampung gak isin pake kuwi jen. Sepak. Allah. Ngora prai. Gak mampu, Mas. Yo mampu tapi teng slenget ki apa ki aku tak kira ya. Enak toh? Hah? Enak toh? Enggak enak. Kayak wingi tak kelompoknya, Mas. Heeh. Rencana tage rompi. Heeh. Arep gareng arepe. Sempakmu to? Hmm. Wah, ya mbok putih ora, coklat ora. Lah pakai kelawu, Mas. Oh. Kaya raiku tadi lagu. Mas Jamil. Nun. Tapi nang pasaran ana ukurane. Kan M, S, M, XL, XXL gitu. Kowe oleh ngomong ngene ning aja ngece ngono. Sak lemu-lemune manungsa, ciptaan Gusti Allah, ya mesti ana ukurane to. Berarti ana ukurane. Yo enak to. Z. Lho. Mas. Maka kok Apa? kathok ukuran Z lho. Lho kok menawa ki super jumbo?
Lu gede banget iki. Pol paling L. Lah Lah wis nek katane iki ora sedeng ya Z mbok mentok. Katoki. Tapi nangane. ngopo? Tapi ana ukurane. Ya ana. Ya enek ra ketang sak. Tapi- sak neker ki enek ra ketang. Mas. sak neker. Aku ora nganggo ngono. Mas nganggo ngono iki lho. Aku ora kathokku ora ngono kuwi modele. Lah piye? Ya taplak ngene iki. Hah? Tak bubetne kene, terus tak telekne kene. Oh kok sumo kene. Kasumu. Oh. Kayak tuyul. Oh iya, iya, heeh. Kayak tuyul. Apa? Masih kentung ya? Pengen roh ya? Enggak. Ya, wis, Lo aku lah. Tapi Mas Jamil wis sunat. Yo, ngomong aja lah Mas. Ya kan menawa mau kayak Ya wis jenenge wong wis dewasa wis sunat. umure 30 sesuk. 30. Heeh. 30 rung bojo. Urung. Masya Allah. Terus nyapa? Eman-eman sunate. Loh, jangkrik. Anggit ku rencana tak gecek karo PLP. Jangan, kita jangan Iya. marah-marahan. Kan acaranya ada syukuran Pak Mansur. Sama tadi ada nikahan ya Pak ya. Mulane dheweke kudu sing nang kene iki mencontohkan sebagai wanita dan laki-laki itu saling memiliki, Betul. saling mengasihi. Iya, betul. Gitu. Sing penting ade tetep becik-becik olah ketara. Iya sing becik nyong sing ngalah kowe. Apa? Pripun Mas niki? Lagunya apa? Sing kowe apal duet. Manis, Mas. Manis. Loh, kuwi lagu sargen kowe apa? Lah. Kayak apa lah? Chandra ke? Urung. Urung. Apa tuh? Nggih. Oke, apa? Oh. Wis ngene lho, Mas. Apa? Wis ngene ya. Oh iya, berchemistry ya. Wis. Ayo, anu men di garap karo kanca-kanca. Ya, manis ya. Nah, Iya, Mas. ayo. Kaya ngopo? Joget lho Mil, ora mau ngobah tok lho. Nggih, no, siap. Oh, diimbangi jogete Chandra ki lan anu rada tregel, kuwi ya rada tregel. Siap. Ya. Yo, kaya apa? Aye. Goyang tak Jamil. Gesek-gesek. Era minggir tapi Manis dek, kowe pancen manis. Dasar manis yen ora seneng lamis. Yen mesem manise ngungkuli matu. Saya bisa rasane jantungku. ganteng Cak Jamil pancen ganteng tambah ganteng yen ora seneng mendem kang sing alit mas ngapine kempur ngalar ngidul sampean gawani gendul Kembang mati aku dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe pasar turi mas ning Surabaya aku ngerti sampean senenge gendul Iris-iris aku dik kulane Jawa kowe jamanes dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat iku watake wong lanang Sembah nuwun. Mas nggih Nah,
sing tasih monitor wonten YouTube mah 1400 pasang mata. Wis mbah nuwun. Saking Mas Paiman ingkang wonten ing Papua. Ya, ana Papua. Jayapura, Indonesia Timur. Ya. Mas Joko Pilang Kenceng, Madiun tasih monitor. Nggih. Semoga sukses Mas Kangko. Nggih, kula Gunarto Karanganyar Tulungagung nggih. Penggemar berat Mas Kangko nggih, terima kasih. Nah. Mas kula ayahe Farhan Jakarta wong Lojeret Nganjuk. Nderek wong ngonde pas streaming nggih channel Dewi Jolaras Indonesia. Dadi anggone panjenengane Pak Mansur Syukuran sing mirsani seluruh dunia ya, Truk. Heeh. Yo warangono kabeh jumeneng. Nah, karo nggih sangu bubuk si Lintang Kairo, lagune sing gampang wae. Oh, ngono. Ya. Lagune apa? Pelok anu ninggal katresnan. Ya, Saking Mas Ngadinu Pondok Ungu, Permain Bekasi ngebiar malih Mas nggih. Nek benjing ngebiar malih wonten ing Semarang, Pak Ngadinu. Ya. Sesuk bintang tamune sapa, Tru? Mas Komet karo Mas Dodo. Oh, ya. Nggih. Nggih, Pak Petruk nyuwun serampat sampun katur Mas Ji, Mas Patran. Nggih, mbah nuwun. Kabeh jumeneng. Ya, Nyuwun pangapunten pamundhut sanesipun ingkang dereng saged kula aturaken. Disaur sesuk. Ya, Ya. Kaya apa digarap sing sak gayeng-gayenge kanca-kanca Dewi Jolaras Indonesia. Ya, coba kaya apa? Ninggal katresnan. Yuk, kaya apa? Dados. Matur suwun.
Gong lagune apa? Indonesiaku karyane sapa? Karyane Mbah Haji Sukron Suwanda. Blitar. Terus sing nembang tumpakane dalange. Iya. Mening ya, mening. Wis cara prawu ora oling terus. Bakoh ya, bakoh. Iya. Tembok ya batako. Oh iya. Ya. Seni lan kabudayane hati luhung prabawane agung temah lembar prapteng manca mau jane ana pamundhut Mas Gareng. Saka sapa? Pak Harlin. Babinsa ning sawahan. Ngono sumitrane panjenengane Pak Kepala Desa ya, Truk. Heeh, sing disuwun ya wis dikumandangke ya kuwi pepeling. Ngono. Ya, Nang ngendi-ngendi nyusul, Truk. Ya, nggih. Telasaken, Bu. Seni lan kabudayane hati luhung prabawane agung tanah lebar prapten manca
Matur sembah nuwun nggo intermeso ya Mas Gareng. Heeh wong nyatane mau nggon limbukan ki rada dawa truk mergo ya aku kudu iso ngedum wektu. Wah, ngedum wektu. Heeh, jalaran sing diarani Gareng Petruk Bagong saiki nek bintang tamune kepiye supaya bisa memaksimalkan. Wah, ngono ya. Pondasane sing ngagungan kersa piyambak panjenengane Bapak Kepala Desa, ya. Pak Mansur ya ngersake supaya ana bintang tamune. Heeh. Malah kepara tambah gayeng, tambah regeng. Ya heeh. Nek mau Mas Yudo karo Mas Andi kuwi kurang marem je ngrawone anak wedok si Lintang Kairo. Wah, ngono. Ya. Nek Lintang Kairo ora tak dhisikke ora komanan nggon. Wah, ya. Kudu pinter-pinter ya. Heeh. Kudu pinter-pinter membagi waktu radan iki ya malah do molor sithik iki mau. Wah, ngono. Ya. Ya ora dadi boyo pengopo wong jan nyatane sing dikersake panjenengane Bapak Kepala Desa ya kaya ngono awake dhewe mung banyu mili. Heeh. Dasare ya wis jumbuh kelawan apa sing dadi pengangen-angene ya. Ning ati ki wis plong ngono lho, Truk. Wis plong. Heeh, mergo ya kuwi mau ujar ki wis di sembadani digelar kuwi kaya dene ning ati ki padang jinglang. Ya. Kuwi kaya utang neng bank, gadekne sertifikat ya. Lah wis lunas no, sertifikate go mulih ning ati ki padang. Oh, digawa mulih, dilebokne neh. Ayo butoe lah ya. Nggih, pun ta monggo mriku. Ora krasa mes setengah 3 ta, Tru. Oh iya, heeh. Ora kendho ya semangat. Wah, ora. Nah aku lek kadung munggah panggung nah apapun yang terjadi aku tetap semangat. Ya, aja kalah karo sing mirsani. Saya ning masyarakat Nganjuk, Tru. Woi, nadato angine semribit ka sore ning nyatane antusias sing keparang mirsani sih kaya ngono pirang-pirang. Ya, sik lenggah kaya ngono. Awake dhewe nek nganti kendho, wah, kaya dene dosa Mas. Wah ya, nggih. Mula sak gaduh-gaduhe sak gayeng-gayenge digayengke ya Mas Gareng. Heeh, Tru. Kok nyatane iki jek genduk Lintang Kairo ya jek ngabiantara nek Mas Yudo karo Mas Andi ya kepeksa kudu lumengser dhisik mergo sesuk-esuk enek acara. Heeh, upacara. Ngono. Ya. Heeh. Dadi kaya ngono. Heeh. Lah iki enenge nduk Lintang Kairo ya ditanjake. Mau jek duwe utang sarung jagung pelok barang. Wo, ngono. Ya. Karo Pak Mansur. Heeh, ya. Karo matur, Truk. Karo matur sapa? Panjenengane Pak Mansur sak keluarga. Ya. Ngopo iki, Kang? Nyuwun ngampura. Ngopo? Nek adate ning Nganjuk biasane bare jam 4. Oh, ngono. Ya. Gandeng bolo-bolo kanca-kanca gamelan wayang sound system sesuk-esuk kudu muni ning Semarang. Ya. Kepaksa kengko ya 3:30 kudu diselesaikan, rampung 3:30. Heeh. Nek ora 3:30 ya bubare ya punjul-punjule setengah jam, Truk. Oh, ngono. Kuwi panggah jam 4. Tenang saiki nek tol iki tenang. Oh, tenang. Nek tol ki wekasane ki ado liwat tol kan mesti wekasane ndang cepet tekan nggon. Wah iya. Dadi esuk bablas ning Semarang. Ning Semarang. Bar kuwi balik ning Nganjuk. Ning endi? Kajang Sukamara. Wah iya. Dadi kaya letter V. Heeh, kok kene yang Semarang ning Nganjuk neh. Wah iya, heeh. Tuwek ning dalan pokoke. Wah iya, heeh. Ya wis minangkani wong pirang-pirang sing kemarin nimbali awake dhewe lho, Kang. Heeh, ya. Dadi ya sak mampu-mampune awake dhewe diketok tenaga lan pikirane. Heeh, ya. Nduk Lintang anu lah. Wis sinau sarung jagung napa dereng? Sampun nggih. Napa? Oh, nggih, di anu dikancani, dikancani. Men dikancani karo seniore sampeyan sing modele sok gedine sampeyan iki kaya kuwi, Mbak Dita Intawati. Modele ya tipis ngono ya. Tipis. Heeh. Ya Mbak Dita Intawati. Heeh, ya. Ayo karo ngadeg ya ora apa-apa gen ketok le regeng. Lah peloke barang. Oh, peloke barang. Heeh, diaturke Pak
Mansur Pak Kepala Desa. Wah ya nggih jampi saya jenenge wong duwe gawe mesti kesel, Truk. Ya. Saya